Sinar Rantang MP. Mundur. Sinar Rantang MP, Nur. MP situ apa orang mundur. Ya. Oke, jadi ini semua sound system kumpul jadi satu nah, lapangan ya. Penonton mundurin. Ini gambar. Mundur. Penonton ini mundur di sini lah. Mundur sih. Penonton mundur di sini. Lek gak mundur iki yo gak terus. Iki wis kadung bayar larang. Apa di saya mundur? Jember ini dicepot ah. Bos sih. Jember ini dicepot dulu. Ngapun kan ya. Ini rotok ya titik. Dirgahayu 79 Merdeka! Merdeka! Pakai saksi mundur. Better sampai isu. Better sampai isu. Los. Ngewo larang-larang orang ada isu. Ngewo larang-larang. Wis lunas ya. Oh, los. Per. Pak sopir wis dijemeri. Ya mundur per. Ya. Timbang tak setel dhewe lho iki. Ora usah, Pak. Oke. Wis apa jare kene wis. Kita dong bayar larang kok. Apa jare wis? Sik tak ndoro sik. Anu kerete sik ilek. Pamir. Golek iki treke mundur sapa sing wani ya mundur. Lek gak wani ya bayar larang ya rugi ta. Rugi no. Wis ora usah wame. Rugi dong. Mesti sing penonton mesti wame. Loh, mundur. Sing wani mundur. Nah. Kene golek ontran-ontran kok lapo. Bayar larang kok. Ayo, penonton, mundur dik. Mundur. Penonton mundur dhisik. Penontonnya mundur dhisik. Lurus ae, Pir, sopir. Lurus ae dibales. Kanan, Pir. Yo. Kanan, Pir. Kanan. Iya, kanan. Ini kita tak lurus nang dulu. Kok mesti makanya penonton mikiro, mau ketabrak jari ini. Oh, angel lagi. Ini di lurus mundur. Bayar larang-larang kok. Next time maguan tahun depan ya, wis luwe spektakuler aduh. Lah. Apa? Spektakuler. Ben dulur-dulur tahun ngarep di maguan ya sing ngene iki. Jos. Ya. Iki kenal musuh ya, si Top ora. Wah, MP. Dimana sih ya? Jumutan. Sinar musik. Ngetes. Wah, kebul langsung kan, JCT Taylor. Wis, los no wis. Bisa. Wis, mundurnya pas aja. Pas, los. Tahu nek no, mara lewani ya mundur, gak wani ya. Sendikono aja, rugi bayar larang-larang. Ya. Operator, gas. Los. Ayo, mundur dong. Mundur. Sinar Rantang MP, Nur. MP situ apa orang mundur? Ya.
tak setel sih. Ah, bro, mundur. Ya, tak setel. Ah, bro. Nge-battle mundur. Sinar musik. Dua tim sotok. Dua tim sotok iki apa iki? Mas Gunawan. Mas Gunawan. Monggo sampean mundur, Mas. Iya, Dun. Ayo, Dun. Full sound petarung. Mas Dun. Oleh mundur kabeh Mas Dun yo. Ya Mas Dun. Los, pokoke sitok-sitok. Iya. Gantian. Oleh kabeh mundur. Sing penting padha maju ni kabeh. Oke. Okay. Kita dari Jawa aja. Oke. Ya. Ketok adil Mas, dari luruskan. Tengah. Luruskan. Kiri luruskan. Ojo dienteng nih. Oke. Mas, FP-san lurusnya pisan. Cik podo kencengi kabeh. Dini, biasanya karo netizen cari sing gak pas tengah sing apa. Tak jauh noe menisan. Bob. Maju. Abro maju lurus. Loh, ini kan jauh enak. Apa wad, lawan. Di pas tengah ya, pas dari sinar lo. Pas dari sinar. Siap. Pak, sing penting rukun kafe. Sing penting rukun. Aman, aman, aman terkendali. Orang oleh jotos-jotosan. Masuk. Ya pas tak ketemu mari ki. Bareng kayo. Masa metelur ta mandul? Lah ya sik tadi liyane, lek liyane mundur ya tadi. Lek gak mundur ya wis kang disetel ayo. DCI. Nanti gak mundur, wis gak anu kuwi. Apa dijaya? Rek, larang-larang ya nek mek ngomong tok e. Ya telur ta wis masuk. Suwe. Tak sekali, aku ngomong sesuwe sih. Entah ini liane aku. Lakon leren atret lo ae. Mas, lo bisa ngono lo. Sing penting itu cepet. Cepetan.
hands up, hey, hands up, everybody. Hey, I'm gonna go get some more.
Mas Gun. Mas Gun.